manggis dilempar, mangga ku dapat. Ku coba-coba melamar gadisku lamar, jandaku dapat. Kualik iki. Lah kok kualik? Bosem iki Mbak Rondo untuk gadis ya. Lah kudune piye? Yo, ku coba-coba melempar mangga. Terus. Mangga ku lempar, manggisku dapat. Wah, cocok. Ku coba-coba melamar Gadisku lamar. Wong iku kenapa? Halo, Mbak. Kowe iki lho kok ngurusi wong iku barang. Kowe ra roh nek mlaku kaya wong ra ndek utang blas. Wes ayo aja ngopeni wong liwat. Ku coba-coba melempar mangga. Mangga ku lempar, manggisku dapat. Ku coba-coba Melamar jandaku lempar, gadisku dapat. Loh iya cocok. Lah iya, Zamane edan wong tuwa ora katokan. Wong Tuwa rabi katokan, rabi ra katokan. Rabi perawan prawane nek bengi nangis bae amarga wedi. manuke mogol. Loh, kok mbok cetakno mogol? Wong edan yo. Kowe tak gocok. Nek dungu wonge cilaka. Lah kowe yo padha ayo malah yo ngono. Lho iki lagu. Oh iya Lah dan ngeneki kono lagu yo Aja ngene. aja cetakno jenenge to. Lah nek dungu iso cilaka ngono. Zamane dan Mogol watuk. sapa sing watuk? Iku abene. Aku mau lo ngecek kok. Oh iso ngecek jan. Zamane dan Wong tuwa kok rabi perawan prawane nek bengi nangis wae. amarga wedi manuke dikukur. Iku piye lah? Amarga wedi karo manuke. Ah ngono manuke. Aja manuke mogol. Lah nek dungu wonge cilaka kowe. Duh ya watuk tenan. Mosok mogol wis Mosok mogol ngentut. watuk ngantek ndredeg-dedeg. Oh alah. Ora mogol malah sing metu malah garangan. Kocok. Oh, sing watuk nang kowe ta, Man? Ada apa sih? Lu kok ada apa sih? Kowe kok iso watuk iki lho bocah. Lho watuk ora dikira malah mogol. Tak kira Pak Mogol. Luwan ndredeg aku. Lah wedi perkara apa kowe? Perkara manuke nyanyi. Aku Aku ki lak ngrembug kahanan zaman saiki to. Zaman saiki. Kabeh kejadian ki asine tumus karo lagu. Oh, ya bener kowe. Lah iya, Kowe mau nyanyi piye? Jamane dan wong tuwek. Aja tuwek, ya nek tuwek. Lha kuwi jare mogol tuwek. Tuwa. Sing ngomong kowe lah gak melu-melu lho. Tuwek iki wis ngene lho, Man. Ku tuwek sing kena stroke iku. Tuwek iku. Walah waki lah do nyawang rene kabeh. Lho iya lho non, delok kowe iki jarene mang kan diumumno. Apa? Dagelane Mas Roki, Mas Endur karo dagelan sing medun kok kayangan. Lho apa iki? sapa dagelan medun kok kaya kan? Iya, iki lho, dekne kan dek iki lagi bar entuk jabatan tertinggi. Wis Jabatan apa? lho, gak ono. Iya ya, Man. Ndungi berbancaan impung telu. Oh iki ro. Tenan. Wih hebat. Bar entuk jabatan dekne. Apa to? Lho ki kan wis diangkat dadi jekere Fir'aun. Cangkemem. Lho kok aku sing dijegere Fir'aun iku lho. Lah maring delok raine kaya dajal kok. Mosok lagi aku Mosok dajal. kok kaya dajal lho. Lho wong nyanyi ora godiak ngono. Apa maksud dajal? Sawak loro mbok amuki terus. Loro yo dipriksakno acung. Lara ya dipriksakno to, Mas. Dagelan main terus duwe akeh, duwe nglumpuk mbok nggo apa? Priksa. Wis Ning puskesmas apa ning rumah sakit? kantor polisi. Oh, lho. Sing wong priksa kok ning kantor polisi Oh, iki. kelebuan peluru, rayem. Aku nyilih pistole polisi ku bedil dak semdar. Marai emosi rai jemotos. Rai jemotos ngene iki. Man, aku mbok bedel be. Dar. Tak tangkis. Wih, bisa ditangkis. Dar. Tak tangkis.
Dor. Lho, maklek. Kok malah aku? Nek kono. Sing nangkes kono kok bedile kene. Aku wis mara ning omahe dokter. Lah lho ning dokter gak ning Dokter. puskesmas gak ning rumah sakit. Langsung dokter ketoprak laris sing padoni. Berarti kowe lara terus priksa ning gone Nek dokter. dokter. Iya iya. Lah jarene doktere lara apa? Ya ora roh. Lho ki edan ya. Lah kowe gak diomongi. Iki gak diomongi. Ya diomong lho, aku diomongi masalah mbok takok, mbok nakoki. Ya diomongi karo doktere. Lah iya. Dok jari dokter lara apa? Ora rondor, wong doktere periksa aku ya sehat kok. Aku sing lara ki aku. Man. Kowe ra jare lara. Aku lara. Ora mbok priksakno ning puskesmas, ora ning rumah sakit, Langsung langsung ning gone. Dokter. Kowe teko me dokter. Jedlek. Lah ketemu karo Dokter. terus jarine dokter lara apa? Ora rondor. Wong dokter ora dulurku kok. Ya ora omong karo aku kok. Dokter iki ya sehat walafiat. Lah iya man doktere sehat kowe sing priksa lak kowe ya. Aku sing lara. Lah mu priksa ning ndi? Dokter. Lah ya jarene dokter lara apa? Malah bingung nang neh. Aku ya ora ora dokter lara apa ora ya ora ora. Bu, anu tolong tukokno kombandrina, Bu. Nek menawa matane kacingen kah iki. Maksude kowe ku ngingetno dokter ah. Ya. Lah kowe nek ngingetno dokter kowe ora diingetno dokter. Ya. Lah terus dokter mesti kan teko. Takon. Lah dokter iki larane apa? Lho, takon neh. Loh, Iki piye to? Aku ya ora ora doktere. Lara apa sehat ya ora ora. Lara aku. iya, aku wis lara lara ya, Mas. Lah jarene dokter iki ku lara apa? Dokter iku sehat aku ora rondor sing lara aku. Iki tenan aku. Astagfirullahaladzim. Lah terus aku mbok jawab piye? Duh, ya jawab keluhanem apa terus kok dokter iki lara apa kan mudeng. Dokter lara apa neh? Duh, iya ya lali. Iki kowe nek muni Wong dokter doktere lara sehat, apa lara terus? terus. Penganggepane bulus duda iki. Mosok Tetep kaya diarani bulus, doktere sing nemen marani lara. Oh iya. Lah wong Sariman iki wong SDM rendah lho. Weh SGM aku dhewe tuku rong kaleng e. Loh, Anakku tak pirang-pirang SGM iki. SGM. Wong susune bojoku gak metu wis tak Loh. tukono SGM. Iku ora FDM. SDM. Ayo tuku susu ora. Susu. Ora SGM susu, Apa? SDM sumber daya manusia. Wah, ya apik iku. Kok apik kowe iki lemah sumber dayamu. Weh, aku jek kuat tok lemah. Wah, aku dhewe iki ping papat karo bojoku kowe. Menyek wong. Oh iya. Tenan kowe ya muni lemah ya ora ora wong ndek niku gak lemah. Apa? Dajal ngono kok iso. Man, tak jelasno ya man. Apa? Anane kowe tak takoni doktere lara apa? Jarine doktere lara apa? Iki ra kok doktere sing lara man. Ya. Ning kowe sing lara. Lah ya aku sing lara. Lah iya jarine doktere lara apa? Ora roh, Kim, kok ngetakok neh. Iki genahno kodak ta ora? Doktere iki sehat ya man. Ya sehat. Anane doktere jare doktere lara apa? Dokter iki pengen ngerti keluhanmu. Lah apa kok pengen ngerti? Jenenge penyakit ki lak ana panas, ana sirah ngelu lan liya-liyane. Nek dokter ngerti keluhanmu, Iya. engko iso diwenehi resep obat ngono lho. Mak. Cekeli tak kepoke ndase ben ketara nek larane. Ngene ndase tak koprok kan montrot. Wis ero wis. Dekne berarti larane. Doktere teko aku, kleroh kuwi iki salah apa salah paham iku. Salah paham dekne iku. Wis ero aku wis ero tekan. Jalurane dingkatno kursi bae. Lho cah Ning terhitung takoni. Aku ning Indonesia Raya iki urung nemokno dokter pinter. omongan dokter iku. Lho kenyataane aku menurut dokter ra pinter kabeh. kok. Dokter iku pinter kabeh. Pinter kabeh. Kon mbok sapa? Nek ra pinter ra mungkin Ora dadi mungkin dokter. Lah kenyataane ya goblok. Sekolah iki sekolah dhuwur. Ngopo sabar bledek? Pasti sekolahnya paling pewentik Ya, ngebrui rayem. ngamuk neh iki raine jemotos. Tak idoni lho engko. Lah timbang raimu nglumpuk. Maksudnya ki ngene lho, Pok, nglumpuk. Dokter iki ora enek sing godho S1 terus gelare DR dokter. Goblok. Lho. Aku gak lara le. Dokternya Aku lara, sing Ya. lara aku lara dokter. Heeh. Lho, lha apa kok teko aku? kok piye? Sing mangrasakne sing pundi Pak lara napa? Berarti goblok kae iku. Kok takon? Wong jenenge dokter kudu ngerti aku iki lara apa. Lah apa leren takok? Nek aku ngaku weteng kula berarti goblok tak doyi. Ya wis ngene man. Aduh, iya. Timbangane aku mumet mikir,
golek dokter sing pinter takono Nah, sendiri. iki aku lho petok dokter sekali ngerti, ora langsung tandangi. Oh, maksudnya Ngerti to ora kok iki anjuti lho ya. lho ani Ora, gede kowe yo. ndasku iso mbok nggo. Ndas kuwi mbok siklehno. Lah, ndasem iku kok Oh, ndasem ndas. iku. Nek kowe Dokter. kepengin ndelok dokter Sing pinter sing ora takok langsung ditambah. tandangi. Ana lagi bar dengi komah. Lah cocok kandhani aku Iya, dokter pinter iku. tenan. Dokter takok terus Wis, goblok. iki tetep jos tanpa takok. Sesuk tak parane. Iya, iya. Dokter apa iku? Hewan. Kok dokter kewan? Duh, iya dek iki sapiku ora bengak-bengok terus. Loro. Iya. Ya ora ditakoki doktere langsung kandak cek suntik. Tawus. Kowe kepengin ngono? Ya, Nek ya tak teleponno. nah iku apik iku, dokter apik iku. Kowe nggawa HP apa ora? Pancen wong Nggawa. goblok tenan. Nggawa ya. HP apa ora? Pokoke ora usah ditakoki langsung suntik ku nae. Iya. Cocok karena wis. Ngene sesuk tak omong karo Pak Pur. Pak Pur kan dokter hewan iki Iya. mau. Tak kondo wong iki bar nyuntik sapiku. Pak Pur niki wonten pasien melih kancane kula kepengin dipun suntik mboten usah ditakoki. Gak cocok iku. Ya langsung disuntik rabies ae kowe ben ora ngiler-ngiler ae ya. Lah kirek aku. Wong edan. Wong ngono sing bodhone kaya ngono Kowe man. pengen ora ditakoki. Sehat selalu dulur-dulur sani. Amin amin. Wahyu Manggala sowan. Amin. Kowe antusiase luar Jih. biasa.